kowe. Aku lara ki wiyaga-wiyaga ki nek ngene do gapyak-gapyak dalan sithik. Aku lara ki mbok sitok kan nek sing dilek. Lah sampean ki ora ngabari lah mbok ya meneh iki ditelepon. Mbok maune disiarke apa piye? Sing tilek iki. Iki arep kaya ngene iki, juangi. Tilek tenan, nggawa jeruk kecute. Walah, Wang. Iki aku ki tipes ah. Monggo lambung ya, Pak. Lah, endi to? Lah iki. Iki sing paling ngurik sak ngalam donya. Yo ana wong tilik tanggoku ki 100, niki nggih tumbas wedang nggih, 100 ngisor bantal. Lah iki Pak De nggih tumbas. Duitku ki mane 400. Iki nglebokke kari 100 lho duitku. Kok yo iso. Ki tilek kok ngruwek aku. Ora kaya sampean iki wong loro kok yo ngopeni wong tilek. Nek loro-loro ning nggon duit ki tetep aku. Sing lara rak ragane nek nalare sehat ya Mbah yo. So sampean iki sini. Apa iki? Tambah. Lah iya wong jenenge amplop burung dulungke mbok saut. Lah ketimbangane kok lali. Ya diaturi mungganing papanggungan. Penjalane Mbak Elisa karo Pak Dewaluya karo Mbok Desuhin Mak ya. Disepoti mawar kuning. Ya Mas, kaya apa? Sugeng dalu Mas Yusuf. Sugeng dalu Mbak Elisa. Waduh, iki wah niki pripun nggih kahanane nggih tebeh nggih. Ora apa-apa, iki nek aku ora madhep rono malah mulih-mulih pijet aku. Lah nggih, monggo madhep mriki mawon. Niki Bapak mboten kados adat saben. Oh, iki ngopo to niki kok? Kenging napa, Mbak? Nah, mlumpuk rodoan. Iki lho mbokmu iki. Ngopo to? Ngle muring-muring ke saka omah nganti tekan kene. Muring-muring ngopo to Pak? Ket mau ki ngopo to Simbok kok muring-muring ngopo to? Gara-gara nang pasar mboncengke bronjong. Bronjong sing ngedram kuwi apa piye? Bronjong
Ken anu kae lho apa keranjang. Oh, alah. Nganggo sepeda motor. Aku bakul janganan to. Lah kene tak boncengke gandeng sisih kiwa. Simba ning sisih kiwa. Kan miring kiwa. Lah iya. Tekan pasar kan dhek babak bunyak. Mergo kejegluk-jegluk watu kuwi. Muring-muring. Lah kok aku ngomong lho mulane men saimbang, men ora gonjot. Aku tak rabi meneh gak siji kowe siji kak bojono. Aku ngomong. Lah nek mung ora bombeng kuwi kok kei watu apa-apa wae rak ya iso to. Lah watu ya ora ndek nyawa kok lho maneh. Apa kudu wong wedok? Lah iya lanang apa ya kono rabeni. Ya ta. Lah iya bener Bapak iki. Lah nek gelem wae ora apa-apa lanang. Lah kok malah mbelani bapakmu ta no? Lah iya penak nek misale bojo loro ya, Pak. Lah iya kowe sesuk nek dadi manten sing mengestoni ibumu loro. Nah, Kowe kelingan ora ana unan-unan. Swarga itu ada di bawah telapak kaki ibu. Berarti nek simbok nek telapakane papat pengestune saya akeh ngono. surgane akeh. Ngono lho, Mbak. Dadi ya bener Aku tak Bapak. takon. Nek sampean iki kepengin rabi meneh ki apa isih iso nyembadani? Wah ya ora kok mergo nyembadani, sing penting ki aku ki kepengin kaya Pak Haji Saidi. Lho. Haji Saidi. Pak Haji Saidi ming setya bekti kalih Ibu Hajah Tinem. Ora masalah le rabi, masalah juragan. Oh tadi kepengin dadi Lho, juragan. aku ki rabine yo dadi juragan, aku ki dadi juragan. Seprene aku wis dadi juragan. Juragan apa? Tempe to. Dadi Oh juragan tempe mau. Lho. Pabrik tempe. Sampean kuwi. Ngedeke pabrik tempe. Lah gek direkture sapa? Aku. Weh, sekretarise, Pak. Aku. Weh. Biayai dhewe. Bendaharane, Pak. Aku. Belok tenan. Penjualan sampean. Aku. Sing tuku Ora ono. Ora kok sampean njut arep ngedeke pabrik tempe. Kuwi kira-kira ki sedina ki entek pira? Aku wis buka pabrik tempe sedina paling ora 3 kilo. Tak dile. Oh, 3 kilo wae. Lah kilo ilmu. Mau bakul kuwi jenenge. Wah, tak kira kental-kentalan. Nek aja nyepelekke tempe. Lah, Tempe kuwi sing paling ngampuh dhewe. kok iso? kok iso? Kowe arep iwak bosok, Lah ya apa ya no. roti bosok. Nah nek tempe bosok isih enak kok ngayal kuwi. Ora lah nek tempe kuwi digawe saka apa to? Lho tempe saka dele. Lah dele kuwi sing paling ngampuh lan paling sopan. Ngono dilewe kok sopan. Lah nek jagung apa? Biasane ta? Jagung. Ya gur jagung, kacang. Ya kacang. Nah, telo. Telo. Nah, ini nek dele iso bosok. Apa? Dangsul. Liyane ora iso bosok. Oh Iya ya, Mbah. Sing paling sopan ki kuwi. Ajeng tumbah dangsul. Ora nek ajeng tumbas dele ora ana. Mesti kudu dibasakke. Ning nek tumbas kacang ana ora nek tumbas dibasake kacang ya apa ora eneng ora ngerti aku. Dadi Matur nuwun pokoke ngene nggih, dhewe. kahanan. Yes, Pak Nuwun, Pak Haji Saidi. Iya. Sampun gelar menika kabudayan Jawi. Wah. Ngresmekke. kuwi resmekke napa Resmekke to, Pak? Kalau ngrebekke joglo. Arjo Swito. Arjo Suwi. To. To. Nganggo to, Pak. Heeh. Ah, Saya joglo Arjo Swito ki Arjo ki cetha ngarani Arjo Swito ki saklamanya. Ono Raharjo Salawase. Lah nggonamu ki kapan eh muara ngresmekke njut mengko nglumpuke kanca-kanca ansor laras iki. Wis tak resmekke dhewe. Lah kok ngresmekke dhewe paling ora kira ya. Nek Nganggo Pak Haji rame-rame. Saidi bangun cagake biasa. Heeh. Nek nggon aku ki ukir anggere esuk malih. Saking ngapi apa piye? Elok-elok. Kir saben esuk malih, Pak. Lapangan rayap to anggere esuk ki ganti. Ukiran alami kok ya ora apa-apa. Dan sewu wonten ngarsanipun njenipun Bapak Wakil Gubernur. Apa? Ora. Sing pau lho. Ora. Lah aku mau ngrungokke iki Wakil Gubernur ngono kok ya kono Lah, mau. sing penting Heeh. Dhuwur. Lah nek saya dhuwur apa-apa timbangane wonten ngarsanipun Bapak Wakil Dukuh. Ngono rame iki. Bapak Wakil Bupati Sleman matur suwun Panjenengan mungkin nggih. Wah, janji. Sampean Nyangkuyung sampean pun ngertos. Lho, aku ki le tepung le kenal le rawuh karo jenenge Pak Danang ki wiwit aku isih melarat. Nganti saiki aku dadi kere. Tak kira nek wis sugih ngono. Juane ra ono. Ora ana kemajuan. Nun sewu nanamu Arep sing sugih piye wong kahananmu kaya ngono. Saiki golek sesuk wis tagih ngutang kok. Wah. Ya ra. aku ya wuh ya kewirangan kok.
Lah napa? Beda karo nyari Pak Haji Saidi, beda karo juragan-juragan. Mantene wah akeh tamune ini anggere manten ngrangkul tamu ngrangkul sing di omah ngono. Sukses Pak. Nggih matur nuwun lunga terus meneh. Lancar Pak. Nggih matur nuwun. Aku ewuh eling ngrangkul. Daginge kayak dibayar ya oke. Ya beda ya Pak ya. Lah ya sembada karo keadaane kok ya. Beda Pak. Daging tanya. Len nagih ki mbok yo sesuk nek rampung aku yo. Lah wong samar ya Mbok ya, samar ya Mbok. Lah ya arep nyenengke anak ora gelem modal. Wah lah Tekno kok undangane wong 2000. Lah tujune sing teko gur wong 20 lah nek 2000 tenan jet arep kok ingoni nggo apa? Wah lah ya ora usah dingoni. Lah ya carane kok jeneng. Lah tak gawe omahku ki sing sempit ki dadi wong ki ora jenak jagong ning kono kuwi. Ono idene. Suguhane wae apa coba? Paring ora ki nang es buah. Es buah stop. Ayo delok-delok draya ora. Ora lah sampeyan kok tuku es prongkolan arek kok ngopo? Mbok ya ora ngisi di sini Pak Ne ya. Lah ya tak gandulke to. Lah ya ora sah ngono kuwi to sing jenenge aku ki ora ewuh ki tenan mongko aku nek ngundang wong 3000 kok sing teko wong 16 padahal aku nek jagong ya umum sana. Piro? Nek adoh ya 15 nek cedhak ya 10. Wah kuwi medhit banget jenenge kuwi. Hah? Kuwi medhit jenenge kuwi. Ora medhit sing jenenge jare ming nyuwun donga pangestu. Kuwi untung aku jagong. Paling ora ya 100 to. Ana jenenge jagong 15.000 anak putu kok jak kabeh. Lah tenan omah ya ora eneng-eneng mbok ya wis men. Nggih kula nuwun Mas Dalang. Mbak Kalo ya sami sehat, Mbak. Alhamdulillah bar mondok nang rumah sakit. Ning pon Bali, pon Mansul. Nggih. Aku jejer kuamar malah aku lara-larake guyu lho. Lah pripun? Dadi ana wong nunggu bojone. Bojone iki lara. Iya. Sing lanang sing wedok nunggu. Seminggu ra mulih to nang kono. Lah sing lanang wis delik-delik kowe arep maem apa, Pak? Kowe arep maem apa? Nyedak-nyedak malah sing lanang muni anu wae kowe ngaliyo aku malah mati. Lah ngopo? Mambu ababmu. Lah seminggu sing wedok ya ora memangan. Anak aku wong nek ora mangan suarane kono mulai tenak lenggek-lenggek mari karepmu, ora karepmu ngono ya nak. Kuwi jenenge egois nek kuwi. Lah diunekke ngono kon mulai. Aku lara ki wiyaga-wiyaga ki nek ngene do gapyak-gapyak dalang sithik. Aku lara ki mbok sitok kan nek sing dilek. Lah sampean ki ora ngabari lah mbok ya meneh iki ditelepon. Mbok maune disiarke apa piye? Sing tilek iki. Iki arep kaya ngene iki, juange. Tilek tenan, nggawa jeruk kecuter. Walah wang. Iki aku ki tipes ah. Monggo lambung ya, Pak. Lah, endi to? Lah iki. Iki sing paling ngurik sak ngalam donya. Yo eneng wong tilik tanggoku ki 100. Niki nggo tumbas wedang nggih, 100 ngisor bantal. Lah iki Pak De nggih tumbas. Duitku ki meneh 400. Iki nglebokke kari 100 lho duitku. Kok yo iso. Ki tilek kok ngruwek aku. Ora kaya sampean iki wong loro kok yo ngopeni wong tilek. Nek loro-loro ning nggon duit ki tetep aku. Sing lara rak ragane nek nalare sehat ya Mbah yo. Sampean iki sini. Apa iki? Tambah. Lah iya wong jenenge amplop burung diulungke mbok saut. Lah ketimbangan engko lali. Aku nek mesake sing tilek ngono tekan omah bali meneh. Ngene iki aja dikeki mbok demo ngono barang iki. Saru. Wah saru apa wong nek dine ya bablas kowe kok. Ngono ki ipung ki mulih ki ya nglirik gedang. Ana wong tilek nggo gedang to. Lirik gedange dahar mboten ora le gawanan. Oh nggih. Tilek ngruwek ki sik nggawa gedang to. Butuh kaya mulane lemune ra lok-ilok. Ya, nggih guyon. Asung pandonga, Mbah. Nggih. Dumateng panjenengan Pak Haji Saidi ingkang sampun pareng ngresmekaken Joglarjo Suwita kalian putranipun ingkang badhe tindak ibadah haji kalian panjenengan Ibu Hajah dinten ingkang tanggap warsa dinten menika. Ngaten. Mugi sedaya pinanggih kalih sing sambi kala. Jumbuh ingkang kinayu sembodo ingkang den sedya rayu kang kesti basuki kang kesti kecandak mengpun uyak
gagah ingkang jinangkah. Ngaten menika sampun sedaya rinangkum. Matur nuwun. Kok ya pinter ya, Mbak. Iku wis pakili anak bojo loro telu kabeh. Iya. Danipun Bapak Wakil Bupati mbok beli ngersakaken lelagon monggo paring dawuh kemawon mangke. Menapa ngersakaken badhe nyekar piyambak mangke pun dherekaken nuwun sewu monggo. Mboten nggih, trima bayar. Mboten napa-napa Pak. Sing mau ya bahas meneh. Ora ngerti apa-apa kok sampean ki ya ngono ki lho. Aku ngopo-opo kok aku mbok ya aja luwes-luwes njaluk iki lho. Melu dapurmu tak goleke wong ya. Nun sewu padanan namung gegujengan nun sewu nggih. Gegujengan sih. Nek enten dapur napa? Dawuh napa nggih mbok menawi wonten panggilan Mas Yusuf. Sing cetha Caping Gunung niki wau. Caping Gunung. Pak Haji Saidi iki wajib iki, Mbah. Oh nggih. Wong iki mau ya saka Sobat Ngebyar ya wis transfer sak yuta. Oh, matur suwun Sobat Ngebyar Jakarta. Saka Semarang ya wis transfer sak yuta. Ya lowong engko tak dumke anu, Mbah. Anggota sampean. Tangga Teparo kula teku. Tenangno pikirmu, Pak. Nek mengko tak transfer dhewe. Lah dindumke tangga Teparo lho aku ki 3 kilo lho jarake adus kok. Iki nomor rekeningmu ki pira? Aku ya tanggamu, Den. Iki nek Pak Haji Saidi kagungan kersa. Nggih. Ucapan-ucapan bunga-bunga banyak sekali. Aku biyen barewo ki malah lis polisi. Lah apa gawe kasus ngene. jenengan? Sakake. Ayo nduk. Saben bengi. Mbah Waloyo kudu jenggleng. Harap ditahu ya. Heeh. Ini titik tengah untuk syuting ini. Ini ya, Pak. Jadi kita berdiri di sini. Ya ora kudu, kene bae. Kene to, Mas. Iya to, Pak, jane iki sing tengah sapa? Aja kaya ngono kuwi to. Aku gurgon geger. Aku ku wis tuwa kok malah dhewe. Lah apa wong tekno ora tuwa wal saka kene iki kok. Iki jenenge pancuran kinapit sendang. Oh iya. Dadi pancurane sampean. Sendange iki. Oh, ki nek isih prawan-prawan karo Joko. Lah nek wis tuwa kaya aku. Ya grojokan kinapit telaga. Monggo. Tak kiri tak. Len jumbul aja dhuwur-dhuwur, grojokane njek mancur. Ora apa-apa malah iso nggo irigasi kok mengko ora. Ngawur. Ora jare mau tlaga. Iya. Yen Iki sapa sing ceto? Aku apa bapak apa? Jane rute rak ngene to. Oh iya, Bapak. Ya, kowe. Lho. Sing tengah sapa? kene no. Dadi diawali saka anak wedok, aku terus jenengan. Kaya jarum jam. Jaram. Oh, nggih. Yen memajang Kendange, Mas. Nah. among karo jano aku Iya. Mengko suwe-suwe juruse kodhok metu kuwi engko. nggon kembang wae. Ayo, kowe. Kan urut ngene bali rono. Oh. Dadi bar Aja dompo terus. dadi bar kono Bar terus kono iki. kene. Oh, kok ya. Ayo kok ya. Oh iya. Rata tengah kene. Tengah kene ora jero. Iya. Kembang lara. Ayo. Kembang wae wata Urute. Wah, iki diakali iki. Ora jane sampean ki sapa wae ora to? Aku ki.
langsung serak. Angger tekan gilirane kok njut mencelat. Serak. Tenan lho iki. Tenan lho iki. Wah, ya ora. Kok nek serak terus lho. Ora ngawur senengane kok ora. Pacita. Aja kok egol-egolke sedelok meneh iki arep hari korban. Engko nek nganti cacat. Wah, atos. Kowe bojoku kaya mungsuh. Lah kok piye to kok musuh? Kok hari korban nek ngene-ngene terus cacat terus ra payu no piye? Ya lah kan angger nang pasar kae blantik-blantik wah jan ana cacate ngono. Arep muni sang goreng Ora Pak Nur. Ya. Panas udan. Panas udan. Udan panas. Aling-aling Caping. Ya, jula-juli kudu metu, Mbak. Ya, pakai lorek wajib. Barang to, Pak. Ngopo to kok ya sempat-sempate. Sampene gragek kon kekidungan kok njut malah nggawa pisang ya nggo ngopo? Iki wis tau gawe wirang aku. Mau pisang kok gawe wirang. Lah aku arep sowan nang ngene Pak Haji Saidi. Waktu dulu. Iya yang dulu itu. Lah udan, aku ngeyup nang kono kuwi. Uduan terus nang ngarep omah nang gedang selirang nang nggon wit mateng kabeh. Terus Sing di omah ora ana. Aku mangan full. Lah kok sing di omah teko. pripun? Aku yo ngomong, "Bu, ngapunten kula mangan gedang niki lah, mboten enten sing ngopek." Le wangsulan sengak. Piye? Sengak oh sengak. Ora apa-apa, Pak. Wong kuwi mung sok dipangani munyuk. Lah kuwi saat jenengan dahar iki mau mesti to sing kagungan pisang ki preso. Oh, lah kena buntute ngono. Ngawur. Lah ora lah kok didengarmu iki. Omonganmu kok saiki kendel banget tuh. Ora kendel lagi malah perkara sampean dhewe sing ngendika kok. Iya. Munyuk. Sila joli nggih, bacanya. Nggih. Nggih, Mas Lawoyo. Anu Mas Waloyo nggih. Anu ya. Ora ngesaki apa to sampean? Nya, Kartu. darani duit wong wedok ki anggere wong rogo sak wis tratapan wae. Aku curiga oh saben-saben saya saka tanggapan kok ora digaki aku. Wah, wong genah 2.500 tanahke kowe kabeh. Ora jujur. Aku wingi nemu 500 kok. Endi? Nang nggon jasmu. Kaya duit sial kae. Duit kok sial. Harus tak delikke sik ketemu ki. Ya ora apa-apa. Senengane karo bojo untet-untetan. Anggere nggon HP telepon kok delik-deliki ngopo. Jare saka Sarjiah. Sarjiah sapa Sarjiah ki Mbak Yumu. Wis ora usah omong bae aku arep jula-juli iki. Iki konsentrasi. Gaya. Alah sebentar. Ya, Mbak. Wara. Dinteni lho iki. Ayo sore tuku bubur. Kaino iwak pitik kok dibumbu opor. Nek dadi wong urip aja seneng takabur. Luwe becik ayo sing andhap asor. Wah nggih. Aku yakin ngono kuwi mesti akeh sedulur.
Ya, tekek lorek, Mbah. Wah. Ora nang sing mundhut tekek lorek kok. Eleng. Pak Haji Saidi iki nek le penjane iso lega penggali iki nek jenengan nek sampean ora tekek lorek apa ora tok mulih. Sewu Pak Haji Saidi napa leser? Napa leres ngersake tekek lorek Pak Haji Saidi? Oke. Mboten namung Pak Haji Saidi. Tekek lorek kok ndase ireng. Arep wis tuwek. Iso ngarit. Ngarit apa? Ngarit mempeng. Ayo. sing genah. Tempone sing genah iki kanca-kanca bingung. Oh iya. Baleni neh. Ya udah tekek lorek lah. Lah apa? Tuku klambi ning Wonosari Pak Haji Saidi sugih rezeki. Allahumma amin. Nuwun sewu ketur bapak saha ibu ingkang sampun kersa rawuh monggo dalu-dalu sedaya paring donga pangestu mugi Pak Saidi mangke rahayu nuwun sewu bapak wakil bupati ingkang sampun rawuh wonten dalu niki paring donga pangestu kaha astuti katur wonten Pak Saidi sak keluarga lestari nuwun sewu wonten ngarsane Pak Lurah lengarake rakyat yakin mesti lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contoh lurah kene latesane kemari amin katur wonten ngarsanipun Pak Kiai sing esok sore mesti rajin mulang ngaji maca sikir kuat nutuk sewengi mongko isih karo mikir kepiye nasibe santi nuwun sewu Bapak polisi lek nyambut gawe tenan ala kudu hati-hati karo masyarakat yakin mesti mengayomi nguyak penjahat karo wong sing padha judi sing abot pancen dadi Pak Dukung lan nek saiki esok ora gawe lawuh wong wis ditonjok kono kene nggone wong ewuh ning jam 5 sore mumet nek golek but Nek dukuh mriki ya mboten. nek dukuh kene ora beda saya abot sing dadi RT kudu iso nentremke lingkungane kudu cerdas apa pikirane mongko RT rong karuan pira bayarane lah apa entuk bayaran ta nek RT oleh wae nek aneng sing bayar nek ora Pira bayarane Pak Moko? Nek nggon aku niku RT niku sedina 1000. Sedina 1000. Masa 1000? Kok ora percaya to kuwi? Itu sudah termasuk. Dadi setahun ki suwidae nek ora percaya kuwi tenan. Ning RT kuwi masa jabatane bareng karo lurah waktu itu. Nggih Pak, ngeten nggih. Undang-undange ngono kuwi. Aku ki lho. Alah, ngopo RT ra kepilih ya nak ya? Lah iya. Oh dadi RT seminggu di demo. Salah sing do demo. Lah masalah apa to? Ngomong beras ra dindumke kok demo. Walah kowe wis korupsi ya. Rakyat kok Ya ora ngono. ya. Nek saiki pancane jaman hebat ning kok isih ana menungso sing padha nekat. Lah apa bener nek donya wis arep tamat kono banjir kono gempa gedene ora mekakat. Mulane sing ati-ati. Mula kanca kabeh ayo padha tobat. Nyeling ana sesuk lamun wis ana akhirat. Ana akhirat rati suguh kuwe donat. Wong sing ana kono mung kembele malaikat.
ngono kuwi. Ayo eling dulur marang pangeran nyeling ana nyawa kabeh iki mung gaduhan. Bondo donya yakin iku kabeh mung titipan derajat pangkat panguwasa iku kabeh mung sampiran. Mula dadi wong urip copelet kikir nyeling ana donya paribasan mampir sok nek mati mobil anyar apik ra iso mikir wong ning kono yakin ora ana tempate parkir. Ki arep karo guyon le nyampe kene iki pitutur luhur lho. Kula niki yo gumun kok sak ucap-ucapane bojo kula niku jian apa. Wah aku ki kadang-kadang aku cok mikir utekmu yo Pak nek kok yo Bapak lho, Pak. Karo garwane kok ngutek-ngutek. Lah jenenge napa nek niki? Bojoku ki saya suwe omongane malah kaya kentir saiki. Lah apa jenenge apa nek kok sine jero ki? Polo. Aku luwih kasar. Lho kelemu aneh-aneh. Otak niku rak bahasa Indonesia. Nek otak ya aja sok ngelingke wong. Aku mbiyen golek pangan kowe tak rewangi dol ning Jakarta lho. Apa? Poso-poso ngono gandeng usume wong arep buka kaya aku ider daging ning perumahan. Sampeyan lha ya usume wong turu kaya daging. Ana wong tangi ibu-ibu. Enggak punya otak ya? Enggak, Bu, ini daging semua. Iki ibu-ibu ki marah-marah ya, Dok ya. Kok marah kok. Wayahe istirahat ning sampean ki bengak-bengok. Oh piye mau nang bengok? Daging, Bu, daging. Wong itu. Kamu enggak punya otak ya? Enggak, Bu, ini daging semua. Iki jane sing rodok ngene sapa coba? Men, anggere do urip. Nah wis. Iya. Neh apa wis? Nah, kowe ya. Aku manut Pak Mbok Jange. Ayo. Sak karepe jenengan kok ya. Wah nek karepku ya ora ngene iki mangsane. Karepe jenengan mah ora mangkat ning bayaran ngono to. Bacot entek monggo. Ayo Nduk. Ayo penajengake nyuwun ngapunten monggo sedaya namung kegujengan sawetawis monggo. Netian wadon sarta dilebokke ladrang Mas. Indo mane banyu Beksa, Mbah.
Iki suguhan iki cok kelingan. Apa, Pak? Iki panganan sing enake dipangan karo miring. Kok iso? Nek ngadeg ngrekoso. Lah kok Jagung. jagung dienake dipangan Karo miring jagung bakar nek lemu mangan jagunge ngadeg iki babak bunyak irungmu. Oh iya ya. Lah mbok coba. Ora tau tak coba gegeden. Kaya wong tuku klambi wae. Iya. Syukur bisa. Glonteng. Gunung desa. Terima kasih matur nuwun Mbah Waluya Mbak Ihsan. Ya. Iki saweran tak hitung duit tunai wis terkumpul kurang luwih gang 100.000 Mbah Waluya. Nggih, jenengan rumat, monggo. Ora ngono. Iki 500 ki karepku tak domke sinden-sinden ki nyatos-nyatos. Oh, nek niku mun pemangsa bodho lho. Kan mangsa bodho. Ora, maksudku dadi nek ana sindene nyatos-nyatos ki paling ora ya sak yuta. Monggo. Mun tak njaluk pambiyantune Mbah Waluya le golek imbu. Mbok menawa Pak Wakil Bupati utawa Pak Penewu. Ampun ngoten niku. Ngomong yang padha karepe kowe kok sampean ki dadak. Umpamane ana ya ora tekan kowe. Sakniki rak saking dinas sosial niku sampun boten pikantuk nyenyuwun. Napa nggih? Neng prapatan wis ra entuk ya Pak ne ya. Nah, undang-undang pokoke njaluk neng prapatan ki tidak boleh. Mulane aku alian neng pertelon. Kene apik-apik ngomong kok. Ora. Ora iki ya mung guyon kok ya. Nggih. Ora mbok pontine ora maringi ora apa-apa nek ora isin. Iya. Lambemu kuwi ora. Ya, iki minangkani pamundutan, Mbak. Nggih. Nawala akeh banget sing kudu diwaca. Ya. Nggih. Sugeng dalu Mas Dalang saking kula tambal ban motor kidul gamol nyuwun lagunipun Gubuk Asmara matur nuwun. Lajeng menika saking karyawan Fajar Group ki kagungane penyanyi Pak Haji Saidi Mbah Fajar Group menika. Ya. Pun ngerti lho. Ya mbok menawa jenengan kesupen ngono kok ya. Nyuwun tembangipun Sri Huning kalian lali janjine. Ya. Ana meneh Mak. Ana. Nderek ndedonga semoga pun Bapak Ivan dan Ibu Ajeng menjadi haji ingkang mabrur. Allahumma amin. Dan semoga
Joglo Arjo Suwito berguna bagi masyarakat banyak. Amin. Kagem Mbah Haji nun sewu kagem Mbah Waloyo dalah Ibu Suhin serta Mas Dalang. Salam sukses dan salam dari Sudar N keluarga di Lampung. Nyuwun lagu Caping Gunung. Sampun Pak ya. Dirangkep karo sing agi wae muni ya Nduk. Iya ora apa-apa. Ya ki ben sindanku ora mung do ngrumpi wae iki. Salam saking pundi niku, Pak? Saking Lampung, Mbah. Salam napa? Salam tempel. Wow, salam ki aku sing salam rindu ora seneng aku. Lah pripun? Salam sayang ora seneng aku. Lah kok salam sing ora gampang lepas. apa? Salam taklim. Lah kok salam taklim ora iso gampang lepas pripun? Lah liyane do ora dilem kuwi dilem dhewe lho kok. Wah iya. Oh, salah. Iya. Ayo ben dikancani karo saka iring kene dhewe ana penjane Mbak Anggi. Ya. Anggi, monggo Mbak. Ayo kene. Maju gabung karo Mbak Waloyo Nduk. Monggo Mbak Anggi. Majeng Karo Mbak Waloyo. Mbak Anggi. Mike iki wae. Bang. Mike iki wae. Nebras. Nek ora gelem ngalih langkah ana iki. Langkah ana wae ora apa-apa. Kuwi kok ning kono kok ana bagor isi plastik apa isi pasir. Kene. Waduh, ana bocah kok kaya bapakmu kok ngono kena. Ngono kuwi, Mbak. Mau jare goleki sing bocah kok kaya arek nggo nyemplungi brojong. Enak brojong sakmono kuwi pajek bombing. rada jejak ke tengah. Bocah kok kaya patelot. Nek patelot kaya ngene iki entek setipe sepiro. aku gelem dadi bukune iki. Kayak wis ngaturke lagu apa mung kari karepe kaya. Wah, aduh, anggere cah. Ngaturke Sugeng dalu sik ngaturke kula nuwun karo pandonga kanggo penjane Pak Haji Saidi lho. Sampeyan ki bendina ndak melu aku mesti diberkahi karo penjane Pak Haji Saidi. Ya. Mula tepos lira ngaturke matur nuwun aturna, Mbak. Matur sing tirik pindho. Tirik-tirik. Nggih, ngaturaken sugeng dalu kula nuwun kagem Pak Haji Saidi. Haji Saidi lan sedaya keluarga ugi sedaya ingkang rawuh wonten ing mriki. Injih. Matur sembah nuwun sampun ditimbali wonten mriki. Iya. Suarane halus tenan ya Pak. Halus berarti. Ngono kuwi gergari bapak gurune lah aku ora iso basa mergo ya sampean ngajari. Wis nek kene nduk Cahyo. Wah. Arep cilik gegere anget banget ki pondroke akeh esuk. Wah kaya pitik wae ndoke akeh. Terus arep ngaturke lagu apa nduk? Waduh, ban bathuke jan. Bathuke napa, Mbak? Bathuke nawon kemit. Bathuke ndak atos iki. Ya. Lari apa napa niki? Napa Mbak Cange? Wonten Sri Uning. Oh, Sri Uning. Iya. Ngangge bawa mboten? Monggo. Prayogane lah mboten sah. Mboten sah. Langsung mawon. Langsungan nggih mawon. Seneng kowe nek tak langsungke seneng. Ora sah do ngrusui kowe do lungguh. Nggih. Ayo ora apa-apa kowe diwangi karo Mbak Elisa. Elisa kowe ngatekne nduk Cahyo. Elisa. Ayo Mbak El. Men sing sitok ki men lungguh. Kok sia-sia to, Mbak? Lagune apa Pak Nemo? Alah mbok. Sri Uning. Sri Uning. Syairku ra ngono kuwi. Lah kepiye? Eman duwe bojo ra kurusan. Terus Wong wedok ditok ora karuan. Ngono. Njaluk klambi disemayani sok lebaran. Terus Bareng ditake jebule durung bayaran. Wedan tenan duwe bojo ra manut. Mangga. Sri Uning nduk wong loro, heeh. Kembulan. Nyuwun tintingan sik, Mbak. Nyuwun lintringan, Mas. Tintingane, Mas, ngono lho. Ayo. Oh, Mbak Waloyo urung pirsa. Ora aku ora. Oh. Pengen ngerti apa pengen ngerti banget? Ayo wis to. Mau tekan lokasi kene iki. Weh, Mbak Anggi sekalian.
Ayo ora apa-apa, ora apa-apa. Ora saru, ora dosa kok ngono iki. Ya ora apa-apa. Ayo Nduk, gek wiwit ndak selakokan ledong garap. Sri. Ya, mangga Mbak, kayak apa? Sri oning mustika tuban. Dangdut ke? Ayo Dik Mojo. menik-menik. Nggih, matur nuwun, Mbak Anggi. Siap.